Nangapa terjadi ning diri kula sunduweni cinta karo sing duwe keluarga. Yen kangen pengen bisa barengan, kula nunggu gilire kakang ning waktu luange. Kesiksa batin demani sampeyan kanggo bos pecel lele, bos pecel lele sayang, bos pecel lele, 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 bos pecel lele. Terima kasih bos pecel lele. Bos pecel lele kanggo papai akil, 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 papai akil. Mamaku ano, mamaku ano, mamaku ano, mamaku ano, mamaku ano. Wis pegel jalani hubungan sing salah, ora mungkin bisa bahagia. Kakang wis ana rabine, li mungkin bisa kelakone. Papai akil, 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 papai akil. Mama Lopi rasa bot pisan yen arep ninggalaken kulane wis terlanjur demen. Yen arep dilanjutna hati kula kerasa lara, lir ibarat telengah karo banyu, najan dicampur orang bisa nyatu. Yen kangen pengen bisa barengan, kula nunggu gilire kakang ning waktu luange. Kesiksa batin demani sampeyan. Papai akil, papai akil sayang, papai akil, papai akil, papai akil, papai akil, papai akil, papai akil, papai akil. Terkhusus buat Ang Sayidi Nok Ayu yang punya Hong Kong, buat Nok Rastina yang punya Taiwan, Mama Rangga Ditya, terima kasih banyak. Sedulur Timombluk semuanya aja. Bos pecel lele, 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 bos pecel lele. Wis pegel jalani hubungan sing salah, ora mungkin bisa bahagia. Kakang wis ana rabine, beli mungkin bisa kelakone. Mama Lopi, Nok Ayu, Nok Iip, Mimi Wang, sing Erbil, Kang Gosa mana? Apa kana? Rasa bot pisan yen arep ninggalaken kulane wis terlanjur demen. Yen arep dilanjutna hati kula kerasa lara, lir ibarat tele
Yen kangen pengen bisa barengan bos Banyumuruk. Kula nunggu gilire kakang ning waktu luange. Kesiksa batin damani sampeyan. Sekali lagi bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, Masya Allah, bos Banyumuruk luar biasa, bos Banyumuruk, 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 asik, bos Banyumuruk terus, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, satria muda yang punya timumpluk. Ami Nenes, Aabor, bos Warjus, Nenes, Mama Febri mantan majikan, bos Pecelele, bos Pecelele, bos Pecelele, wis pegel jalani hubungan sing salah, orang mungkin bisa bahagia, kakang wis anarabine, li mungkin bisa kelakone. Terlanjur daman deninganan Mama Rangga Ditya, Mama Lopiang Saidi, Nok Ayu, siapa maning kana? Bos Tekong, rasa abot pisan bos Tekong, yen arep ninggalaken kulane wis terlanjur demen, yen arep dilanjut tenang ati kula kerasa lara. Lir ibarate bos Tekong karo banyu bos Tekong, najan dicampur orang bisa nyatu. Yen kangen pengen bisa barengan, kula nunggu gilire kakang ning waktu luange. Kesiksa batin demani sampeyan. Terima kasih, moga-moga lagunya diterima ning seluruh warga masyarakat Indonesia.